Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Masih Channel nih. Beritanya hari ini Samson jalan-jalan neng daerah Durian guys, karena ingin pijat. Nah, di ngarep kok belok. Belok di ngarep di Malon. Elek loh. Belok guys, terus maju tuh pakai jangan-jangan oh belok tuh wongnya gak enak puter balik Sairah kan yang di Sairah wongnya gak enak tapi lho wongnya ya iki omahe kuwi. Bahane tutup apa, Bu? Dangu kok sik toki. Iki kok lah. Napa to? Dangu napa mboten? Jam 12 nembe mantuk. Wau pun enten tiang mriki. Lah terus teng pundi tiang niki wau? Balik meleh. Nggih ponakan kula. Nggih wau ngajeng mriki. Pundi derene? Kula nongo. Daerah nggene Pak Woto mriko lho. Oh, nek niku empun, wow, incing pun dipijeti. Nganu niki wau nembe budal nggih an. Oh, budal dereng enak. Nembe budal nggih an. Wong pun dhisik kok wau kok budale kok. Tapi kok marane nganu kok gak ketemu ya. Yes, butaya stowa kok. Turu lah tapi jam 10 iki jam piro iki? Sakniki setengah 10. Lah nggih. Sik setengah jam kas enteni sik ki. Nek wau ya gane masta wau sampun. Wau dipijeti mun. Oh, pun mriki isuk. Incing nggih. Jam setengah 8 ngoten bae pun berangkat. Pun budal. Tebih, Bu. Nggih, tadi tebih. Jam 10 ki mulai. Karek setengah jam iki. Ya timbang mulai. Yo ngenteni wong karek setengah jam Dek. Anten mantuk napa? Mantuk tebih. Kula pun mriki ping 3. Kabuk terus ya. Anci bae pinten-pinten dinten niki awis ten griya. Oh, sing ndek winginane kula mriki tirose sedereke napa-napa meninggal. Meninggal wingi nggih ngoten malih nggih. Oh. Malih. Lah nggih. Wingi nggih mriko malih mergi nggih sedereke meninggal malih. Lah nggih. Terus mriki melih. Mriki melih teng pundi ya tiange ngoten tirose nggih. Nggih kesah pokoke. Nggih pancen nek yang nonton niki nggih tiange mboten. Injing kula dek mben nika. Jane tasih isuk-isuk nggih. Tapi medal tirose mbae niku enten perlu ngenten lho. Lah niki lho. Niki ponakan kula padahal jek ngenteni jam 10 ya. Jek ngenteni jam 10. Lah iya. Timbangane mulai dinteni ya. Lah nggih tak tekokno. Po iki wau pun enten tiyang mriki to po kok gungene lah nang endi bocah ki aku ngono. Mampir. Lah tapi kok gak ero aku. Lah kok mandek nang ndi? Oh aku ning desa. Telek lo. Wah, kaya demit ya. Lah kuwi ya silet jaran aku ngono nek. Nggo andal bocah jo ngono aku ngono. Wah, antar ratu. Lah kene ngenteni Linda jek mangan cae. Mergo jek mangan.
Dadi yo ngenteni sik Kin, yo Kin. Timbang mulih kadoan. Ngenteni sik diyupno. Nggih. Tempate pijete Samson, guys. Iki lho ning kene iki. Samson ki nek pijet nang kene. Lah saiki ndang naik krosi goyang kuwi ae. Ya iya dijupno sik. Dijupno sik, Con. Timbang mulih balik neh. Nah, mending tengik nang kene. Ya, Son. Aduh, syukur loh. Lah wewi girang kok iso. Lah ya to piye to Con wewi lah. Bocahe tuyu. Ki to ya pijet ngorok. Lah digo mabur gacon wingke lho. Walot. Dolane wi jot-jit wis yo. Ya anter-banter. Enak biase ngono. Iya. Dinane iki Samson arep pijet bos ki lho, tapi bocahe wis turu. Kae turu wisan. Ngapa to turun? Duduk. Mangkane yo timbang mulih ngenteni wae. Ngenteni dhisik. Engko sedeng Samson tangi. Marani ngokar. Ngono, lah cek golek Pak Per aku nggih. Wes aku nek kok. Lah iya, golek Pak Per lah gacon mergo nggo Supra gak iso. Oh, tuh Supra banter. Nyolot kok, Kak, lah. Aja banter-banter. Mencolot engko. Enteni setengah jam gak enak epek. Engko ra yo ndang mulih. Waduh, sajake kamu mainan apa, Bos? Aina ngenteni kok kan kowe apa. Tak kira ini Mas Wanto. Alah. Lah iya. Iya toh. Ternyata Sama jak pijet iku. lah iya. Untung ya raup. Mosok? Wengke raup barang tibake. Mas ya wengke gak raup lho, gak enek wong takok lho, Jon. Lah iya. Renek wengke adus ora, Jon? Ngono ya gak. Raketang sikilmu nggih ya gak serandalan. Iki ya ora enek wong takok nggih. Aku mau besok. Lah ya wong desa biasa ngono. Biasa wis Sam. Wengke ya sang jajan ora Kin? Tumben. Lah nek balik rono kok aku ki kok gak petukan, aku iki ngono lho. Lah terus leh liwati apa dewalane sawah kono ke rono. Bisa. Buate kok ladalake bablas kaya kitiran. Kak. Tak tutupi burine kuwe. Tambahno banget. Lah ya gaspol roh. Gaspol petenge wareg. Mergo lawuhe apa? Lawuhmu apa? Daging, guys. No, gara-gara sarapan lawuhe daging. Cek akeh kan entek ora iso mangan. Ngono lho. Las papen cek akeh eman-eman. Lah iya eman-eman, Bos. Nah, iya to. Ketan digoreng ngangge bumbu enak. Ya Allah. Kowe ya tenan goreng tenan? Goreng siji saugel ngono. Ya nek rasane? Yo daging darah-darah. Maksudku rasane piye? Yo kok daging biasa gak rasane apa-apa. Gak ulet? Yo kok ta Mas e. Kayak godhog kok. Tak ben sreng ngono tak ubah. Ya Allah, berarti ku ya berbentuk sate, Bos. Tak sebut saiki kan jajal. Berbentuk sate ki lho. Nek minyak akeh. Areke turu, Bos. Nek minyak akeh tapi. Ya iya. Didote, Bos. Ya nyedot akeh kok. Nyedot akeh. Tangoto nang jero ngono lho karo Mbah anu wis dibuka no. Nang jero gak sumuk. Nang jero. Enteni nang jero ndang. Lho. Gak gelem. Lah nek gak gelem ya Samson kok tak gletakno ning kene. Kok Samson tak gletakno ning kene, Bos. Ben karo gletak sik. Turokno ning kene sik wae ya Son ya. Son. Turu ya Son, tak gletakne ya Son. Gletak ning kene dhisik karo ngenten. Eni. Lah nggih. Kalih ngentosi. Kalih ngentosi mbae.
Dek kapan? Dek esuk enggak? Lah iya. Wonge kuwi ora doyan mangan con. Wes ben padang. Enggak, tak ngomongi apa. Nah, iya. Cek ngenteni bos, ngenteni dhisik. Nang Duren bos ki daerah Duren. Nggone Mbah Sawi. Nggone Mbah Sawi. Ya son, son. Alek pijet. Samson alek pijet. Nek ta. Guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, komennya.